Lagi aku anggere salut karo kupluke iki lho. Kok mesti enak cenggere ngono metu. Judul malam hari ini ringankan saudara-saudara kalian dalam menjalankan ketaatan. Iku cocok lho, Guys. Paling cocok lho. Ora usah angel-angel. Kadang ya enten imam-imam sing duwa-duwa ora usah pamer-pamer awakmu barang iki swarane ya ora pati apik, macane kedawan setan ya tadi. Usahakan supaya setan belum menggoda kita sudah selesai. Wis itu. Wis cocok, cocok. Kados kula nek ngajak tiang-tiang zaman sakniki, Guys. Biasanya model awakku iki awakku. Kon salat tahajud mboten saged iki. Wangel ora iso tahajud blas. Merem mesti merem, cuman bangun mesti kencing bangun. Tapi nek tahajud mboten. Tapi kalau buang air kecil saya mesti bangun. Lah solusi jalan keluar supaya mendapat pahala tahajud ndonga mawon. Ya Allah Gusti, dalu niki para wali-wali sedoyo niku tahajud, ikunkan niat saya bersama mereka Al-Fatihah turuone. Wis. Ayo yo lho, lho kuwi penak lan, Gus. Lah model awake dhewe ki arep turu kapan tahajud barang kon ndonga-ndonga barang wis model-model kamahadha kok. Kon ndonga ya bismillah Allahumma ya Allah. Kadut karo wong-wong wali-wali sing donga, jadikan doa saya bersama doa mereka Al-Fatihah turu ganjaranmu akeh kuwi. Timbang melek gor nguyuh tok ora anggo donga, ngono lho Mas. Wis ta model-model wong kudus barang ilang ngono kuwi. Angel kon tangi bengi ki angel nek apa nek hadir-hadir ngene ki Allah. Aduh. Barso ya, barso. Wis nganggur tebangan bar muangan telung piring ijek nggawa mulih barang wong hadir iki. Delokan kok nak tas-tasnya lah wakil di sini isi gedang di sini macam-macam mau hadir lagi pinter gaya ini gaya buku gaya buku tasnya gede buku ini padahal sama ini tak kita mulai gaya gedang jadi anak gedangnya anak macam-macam subhanallah orang nyindir memang bener lah itu namanya kreatif katanya kirmah mikir sing neng omah. Tadi dibuka ilawang langsung duduk anggur duduk nak mesem orang dah tekoran gue pompong gue kitab tok saya doakan anda di sana dapat syafaat. Wis ora butuh, aku butuh gedang di lalu butuh anu nawang saya. Bismillah dah dia wong ya yang jangan suka mempersulit orang tergantung makomi dewi-dewi makomnya orang ini makomi kur seneng ini ya bismillah ngono. Aja mbok salahke kabeh kudu mbok padha karo awakmu. Ya ora iso. Jadi kamu senengnya begitu, monggo. Kamu maunya gini ya monggo gitu. Yang penting semuanya insya Allah sama Allah diterima. Tergantung niate wae, niate sing apik. Nggih, Gus. Cocok. Lagi aku anggar salut karo kupluke iki lho. Kok mesti enak cenggere ngono metu. Kok kaya pitik wae. Nah. Nek cenggere niki nek ora nyindir lagi, memang betul. Ini menunjukkan bahwa ada ciri khas beliau. Nah, jadi kowe yo kudu duwe ciri khas apa kowe golek dhewe-dhewe. Guys, Pak. Nah, gesenitas berkat ini ciri khasnya ahli hadroh. Kudus tok tapi liyane ora. Kudus sih masyaallah luar biasa. Kreatif luar biasa masyaallah, masyaallah. Wong kadang iki nggone anu lho. Tempatnya terbang lah nganggo plastik saya nganggo mbak ini jerone gedang jerone macam-macam ini orang engko mulih ceken dicek panitia delok napa nang gone kaji patah macam-macam enek kabeh komplit luar biasa masyaallah niki gembira alhamdulillah saya lama tidak ketemu Gus Baha alhamdulillah tapi saya selalu mengikuti dalam YouTube saya ikut alhamdulillah dan mudah-mudahan beliau terus bisa mendakwahkan kepada siapapun. Memang paling penak niku solusi jalan keluar yang enak. Ngono, aja gawe mumet wong. Wong enek wong duwe utang akeh, wah neraka. Kowe ora mbayang kosek lagi iki piye carane bayar kok neraka neraka wae. Kasih solusi. Solusine maca ya Latif. Lah pripun beb ya Latif kula pun maca dereng ngambil. Oh ya bismillah. Maca terakhir suruh maca Yasin ping 400. Lah beb nek 400 lambeku ya ndomble beb. Lha kok ya kok ora pinter maca Yasin pisan dikalikan 400 ya Allah Al-Fatihah selesai. Ngono, ada dakhal ke waridha nafsi wa zinata arsy wa midada kalimat. Ini
Ini solusi juga. Ya ada dakhal ke maca Yasin sak jumlahe makhluke Gusti Allah iki pina coba. Ngono lho Kanjeng Nabi lho sing gawe solusi jalan ini. Enek wong tuwa jek tekan maca wirid, wae pulang bali masjid jek wiritan ora rampung-rampung. Aja dawa-dawa Bu, cukup nanti diakhiri ada dakhal ke waridha nafsi wa zinata arsy wa midada kalimat. Selesai. Iki bangsa wong males-males lho. Maca la ilaha illallah. Ada dakhal ke waridha nafsi wa zinata arsy wa midada. Wis cukup. Angger ajek. Macane setahun pisan, Pak. Ada dakhal ke waridha nafsi ya apa njaluk jatah surga VIP. Ya engko sik tetep mlebu surga tapi ekonomi. Kok dipimpin? Sapa sing mimpin Gus Baha? Lah bangsa sing enak-enak tak kok ya yes kuwi wis masing. Lah ya aku tak melu ekonomi, melu Gus Baha. Sing penting kan mlebu surga. Lah arep ya VIP kan Mbah Mun nang dhuwur awake dhewe ya sungkan to ya. Mosok marani Mbah Mun nang Mbah kula tak Mbah ya itu tadi melihat wajah Rasulullah itu para sahabat memang sungkan. Lihat itu, para sahabat-sahabat yang kecil-kecil yang bisa menceritakan tentang wajah Rasulullah itu Anas bin Malik, tapi kalau yang tua-tua ingin tak ningklu karena karismanya Rasulullah, wajahnya. Begitu pula para wali-wali Allah itu sama Allah kadang ditutupi kewalian itu tadi guyon, kadang ngomongnya rada aneh-aneh sithik. Itu supaya apa? Supaya bisa berkomunikasi dengan kita. Kalau ndak awake dhewe ora iso lungguh karo wali, karo Mbah Mun barang itu. Kalau ndak Mbah Mun tuh lucu-lucu sithik, mungkin kita ndak mampu duduk sama Mbah Mun. Lah ada lucunya, ada ceritanya, ada guyonnya ini itu akhirnya kita bisa duduk sama beliau, bisa memandang wajah beliau, bisa mencium tangan beliau itu. Jadi alhamdulillah kita ini mempunyai kiai-kiai, ulama-ulama, para habaib sing enak-enak ki mau, bangsa enteng-enteng. Orang sakangan ada dakhal ke waridha nafsi wa zinata arsy wa midada kalimat maca Yasin pisan maca kuwi ya mana ada dakhal ke seperti ya Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin bi adadi qatrin minal matar lalu nek pas udan ni maca kuwi ya Allah saya berselawat kepada Nabi Muhammad sejumlah tetesan air hujan rampung Al-Fatihah sing ngitung ben malaikat ora awakmu ngitung tasbihmu jebol ora iso itu malaikat sing ngitung ndak mungkin keliru. Ada lagi selawat bersama Rasulullah sejumlah rambutnya makhluk sak donya. Itu kan jenggotmu dhewe mbok itung ora iso. Rambut malaikat sing iso itu. Maka itu solusi jalan keluar untuk memeringankan umat Nabi Muhammad. Soalnya di akhir zaman wong kon ngamal-ngamal ke podo Mbak Syekh Abdul Qadir Jilani tahajud kaki satu yang satu ora mungkin ngono lho. Wis modele awake dhewe apane zaman corona ngene iki. Alhamdulillah sudah jam 9 kita lanjut selawat, lanjut nanti 9.30 kita sudah harus di tempat makan. Karena tempat makan nek kesuwen iki kademen ora enak. Ngono ki ora enak. Biasanya kan ada satenya, barang ada dagingnya. Kok jadi ngendal ngono lho ora enak. Jadi kudu cepet. Makane nek pengajian ki aja mengi. Pengajian jam 2 malam, jam sak sing ngrungokke sapa? Malaikat wis turu. Lah kok menungso nek kon melek mencicil ngene kon ngrungokke habibe ceramah apa kiyaine ceramah wis kekesel neng. Jadi maksimal ngaji itu kalau bisa ya jam 11 itu wis maksimal. Lah wis bar mangan, bareng mulai tekan omah jek ketemu bojo melek. Lah nek jam 2 ketemu sapa? Sing bukake ora enak sing bukake engko nek bojo turu awakmu nesu, salahmu teko telat. Lah pripun Gus Baha pengajian nganti jam 2 kok, Beb? Oh ora mungkin Gus Baha kok jam 2. Jauh Gus Baha ini paling seneng pengajian singkat-singkat. Paling seneng singkat, orang seneng suwi-suwi sing penting singkat manfaat. Niku. Lah ya saya minta juga di Kudus bareng nek pengajian rasah kewengen-wengen. Mesake engko nek wis wengi-wengi termasuk rombongan ora salat subuh ki tambah seneng. Alhamdulillah mulai jam 3 turu pek, melek jam 8. Sing dosa sapa? Kiyaine apa sing turu? Ayo takok. Ya engko sesuk ning akhirat bareng-bareng takok malaikat. Iki sing gaya aku turu ki kiai iki lho. Habib iki lho. Ngono, ngomong-ngomong ngono wae langsung laporno malaikat. Habib Syekh ki lho sing gaya aku ki ora salat subuh. Wong pengajian rampung kok jam 2, jam 3 ora ngono kuwi. Itu saya lihat di Jawa Barat, Gus.
Di Jawa Barat itu pengajian yang mau ngisi itu 6 orang. Nanti dari jam 8 itu di BCI, Habib mau ngisi jam berapa? Saya mau ngisi jam 8 sampai jam setengah 10 sholawat. Terus nanti Pak Yai jenengan jam berapa? Jam 12, dikasih kasur di situ. Jadi enek kasur 10 itu enggak mubaleh yang ngarep ceramah nih, gentenan. Jadi enggak mesti jamin di tangan ini, ayo Pak, ini jenengan sing ngisi. Lah, masyarakat yang di bawah ini nanti selonjor-selonjor gawa anak telu sing siji nyusoni, sing siji mijeti, sing iki apa pengajian iki. Ya memang meringankan nek itu membebani nek buat saya. Ora ringan, sing ringan wae pengajian iki sing singkat, sing penting panganane akeh. Lah. Ki mesti wong teko kabeh. Wadowo renek panganan dikake gedang-gedang masak cuwil-cuwil ngono tok. Diuntal ngene kaya nguntal pil wae. Ya. Lho iki lho singkate gedange sak mene gedene lah. Cocoknya. Bismillah. Alhamdulillah ya bismillah.